Nganggone arah dapur ambek iki ngene minibare. Iki kok pengen sopen ke hiasan opo ae wis pengen atur ae. Iki eling tonggo koyo ngene yo. Sebagian iki ngene dapur. Nah, kena jalur ngene, tapi pengen ngombe ojo koyo ngene rek. Muncat kok eling logo yo, ben kono ngene ben gak muncat yo. Nah, iki kok iso digede kompor nang kene. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar mandine, ki tengene wis keramikan separo. WC-ne nggih jongkok nek ngati sikil. Iki shower ready kari nguntir to iki keran yo. Nah, saiki langsung lanjut rene memburi belok kiri kene iki. Nah, iki nang gone area laundry room, cowok cuci jemuran kene ya. Nah, nang ndukure kayak cara ngono percayaan. Langsung teko ndukur langsung nang itu cahaya ilahi yo. Nah, saiki langsung ya tak ceritani nang kene. Nang ruang tamu kene yo. Nah, iki mangko omane regane 375, ukurannya 6 kali 13. Nah, untuk sebuah lokasi bandino wis, pre kiamat nek kiamat kan. Wis ngene kasih suwe blangker tengko. Petrol wis jopo wapi.